Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninje, ingkang tansah kabula mulia agen. Wabila khus dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Syamsuri, ingkang tansah kula hormati nuninje, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khus dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Saifuddin Zuhri SPDI, ingkang tansah kula hormati nuninje, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khus dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, para Ustadz wonten ing latar Tegal Rejo ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu, boten ngirangi rasa andim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninje, ingkang dahat kinurmatan. Wabila khus dumateng panjenenganipun Bapak Andang selaku Kapagesra mewakili Bupati Kabupaten Prorejo ingkang tansah kula hormati. Wabila khus dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Banyurip. Wabila khus dumateng panjenenganipun Bapak Camat Banyurip ingkang tansah kula hormati nuninje, ingkang kawula mulyakaken. Wabila khus dumateng panjenenganipun Bapak Wakapolsek, dari Pak Kapolsek langsung. Pak Kapolsek alhamdulillah hadir kanti langsung dari sektor Kecamatan Banyurip beserta anggota. Matur nuwun sangat Bapak Ibtu Muslim ingkang tansah kula hormati nuninje, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khus dumateng panjenenganipun Bapak Daramil atau mewakili saking Koramil Kecamatan Banyurip ingkang tansah kula hormati. Wabila khus dumateng sedaya para pangembahan-pangembah ing praja, para punggawa-punggawa ing praja, aparatur pemerintah Desa Tegal Rejo. Wabila khus dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tegal Rejo, Bapak Budi Prakoso selaku Kepala Desa Tegal Rejo beserta ketua tim penggerak PKK ugi sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemri, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing latar Tegal Rejo, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para tokoh tamu undangan ingkang boten waget kalau wici-wici asmanipun boten ngirangi raos tangi ingkang kula hormati. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Haji Maksum dan seluruh keluarga besar jamaah Masjid Uswah Hasanah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang saking RW 01 baik wonten ing mukim RW 01 napa dene keluarga besar RW 01 ingkang tesi wonten tanah perantauan. Mudah-mudahan sedaya warga RW 01 rencang-rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabila khus dumateng keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Tegal Rejo. Wabila khus dumateng keluarga besar pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang panser ingkang kula hormati, rencang-rencang RJP relawan jalan Purworejo ingkang kula banggaaken, Linmas Karang Taruna Ibnu IPPNU wonten ing tata Tegal Rejo ingkang kula banggaaken. Mboten supaya dumateng jamaah Maulid Simtuturor ingkang kula banggaaken, sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesih sawek lungguh
duduk lemprakan senajan usuk-usukan desek-desekan raketuman senek jajan mudah-mudahan sami keduman kerohmatan keduman keberkahan keduman pitulungan bebasan sektara bakalan doyan dedemi terandulit malampir orang mampir nyeplot teraklet gerandong orang condong panaspati ilu-ilu orang padamilu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung mangke pengajane tuntas pak lurah jaluk diambung singambung ya garwane piamba sedaya keluarga besar masyarakat muslimin muslimat wonten ing Plata Tegal Rejo khususipun wonten ing Dukuh Tegal Boto sedaya ingkang hadir jumeneng ngadeg muga-muga imane sing jejeg sing padha lenggang gliyasa sing padha ali ibadah sing lagi sakit nang ilang sakite sing lagi mriyang ilang mriyange sing lagi wudunen ilang wudune sing lagi padha lara mata ilang ilang larane pun paringi sehat walafiat paringi paringi dados masyarakat ingkang ahli ibadah amin Allahumma sedaya para tamu undangan para bapak haji ibu hajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad Gusti Allah ngendikaaken bilih innal insana khuliqa halu'a saat temennya menungsan ini makhluk ingkang senengnya ngeluh pun paringi panas dersula paringi hutan mawon nggih dersula giliran diparingi hutan karo panas lek ngarani cari hutan ketek sembarangan banget menungso panas benter jawah kabeh nikmate Gusti sing sami kepanasan sampe deleweran keringete mblopor celake mudah-mudahan dadi melu mblopor dosane mblopor penyakite amin Allahumma kanti ngendikanipun Kanjeng Nabi laisal ghina an kasratil ardi walakinnal ghina ghina nafsi sing diarani sugih niku dudu saking akeh bondo dudu saking tinggine pangkat tapi wong sugih niku adalah wong sing paling ayem atine wong sing paling tentrem uripe insyaallah Tegal Boto Tegal Rejo wong sing paling sugih sak ngalam jagat raya bukti nyata diundang yo mangkat pengajian mangkat dhewe ora keduman panggonan yang golek lungguan dhewe ora keduman senek yo jajan ora kepagian panggonan yang jagong mangke ngantuk yo ndlosor atine panas ditanggung kok pinter jenengan to Bu bareng delok sebelah kiri Masya Allah sak menten kathah sampai teng selempetan ya ana menungsa. Berarti niki semangate warga RW 01 baik sing mukim utawi sing teng perantauan luar biasa tepuk tangan dulu dong buat panitianya niki mantep sangat sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Bu niki mergo benter panas kula mboten tega kali jenengan. Mergo mboten tega dados ngaji rasa suwe-suwe. Dalam sing suwe, sing dangu. Sekedap jenengan ngatur-ngatur kula melu mbayari apa ora? Melurunan. Melurunan. Sing mboten derek urunan niku kotak infak pun dicantelno teng saka. Kreatif sangat iki panitia panci panitia ngendikaken mboten badhe ngideraken kotak infak tapi saking kesadaran masing-masing niku kotak infak ini niku pun cemantel ta mriku oh ya Allah jay assalamualaikum sampai pojokan sana halo masih sadar alhamdulillah ngisor gedangan keduman senek mboten ora keduman mula mangkate sing gasik gasik tetep ora keduman senek ya muga-muga rezekine sing barokah ngajine mboten usah dangu-dangu sing dangu jenengan ngatur kula melu mbayari melu urunan ya Allah dados niki judule kula kiai urunan masake tenan ya muga-muga sing barokah amin Allahumma milih-milih ngajine badhe sekedap napa dangu sedelo napa sing suwi? Ukurane suwi ta mriki pinten jam? Pinten? Lho ya sing manusiawi. Dume iso mbayar ya sakarepe dhewe jenengan. Dalem minggah persis jam sedoso. Berarti mangke mandhape jam pinten to? Jam pinten?
Jam kali? Jam loro sore? Berarti sholat dure setengah telu. Leres kiai. Warga masyarakat Tegal Rejo niku nek dhuwur kasaran asar ke maghriben. Lho nyatane nyuwune sampe jam kali sonten to. Berarti ngajine 4 jam. Masya Allah. Ngaji kok sekawan jam, berarti wong Tegal Rejo ki wong sing geragas-geragas. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Nah sambut to manfaat maslahah barokah lohuma. Tuku aci diwadai gelas. Mangkat ngaji atine. Nah ngono dadi backing vokal. Ojo backing soda. Menang-menang melar. Tuku peci. Engko dhisik sabar. Pun gatel banget kepingin ngiringi. Sabar-sabar nih kita pemanasan dulu. Tuku peci karo tuku pulas. Berkah ngaji awake lemu anake rolas. Lho, putra-putri titipaken tenggene Pak Yai, tenggene TPQI sekedap. Titipaken tenggene TPQI Irsyadus Sibian, ken sami ngos, ken sami ngaji, bocah rolas kon mondok kabeh insya. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Panitianya semangat, lurahnya ya alhamdulillah semangat, rebanane luar biasa. Rebana dari mana niki? Saking Purwodadi Semarang ya Allah do banget. Oh Purwodadi mriki. Oh masih Indonesia. Oh, siap nih karena semangat dalam sawer rumin monggo nggih guru prabana. Je sami-sami. Pinter gone mangsuli. Ora serepot-repot tapi ditampani. Ngapunten Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Lurah, Mbak Yai, Pak Yai sedoyo dalam seneng nyawer santri. Niki santri nggih. Santri tapi rada tua sithik. Kula seneng nyawer santri karena santri niku sedang belajar mendawamkan sholawat. Mudah-mudahan tambah mahabbah, tambah syafaah. Tambah syafaat, tambah barokah. Amin Allahumma. Pak operator sound system, kula nyun bantuan niki nggih, Pak, nggih. Menawi dalam sawek matur niki echo kali efeknya diicalaken mawon, nggih. Kecuali mangke menawi dalam sawek solawatan agem ehom buatan masalah kerasannya tambah indah tapi niki nah terus pol dia icalakan nah kados niki asli cetok suaranya mumpuni betul saking sebelah kiri sampai ngisor rambutan mereka jelas matur nembanun sangat sebelah kanan mereka gak jelas gak terus niki nek kangge bicara pak jangan ada ehot di antara kita jangan pakai efek apalagi efek samping. Nggih pun niki pun kados niki mohon setelane luar biasa. Sound system niki saking pundi? Saking? Wangen. Mangen. Pangen. Nggih tesi Indonesia niku. Pangen ya Allah, dadi pangen cepet-cepet rabi. Matur banun sangat Pak operator sound system muga-muga sound system tambah laris rezekine sing murah berkah barokah amin Allahumma tenggene ta'limul muta'allim kula panjenengan sedaya sebagai orang tua dikasih estimasi waktu paling sebentar 2 bulan untuk memikirkan anak-anak kita mau ngaji di TPQ mana di madrasah mana di masjid mana dengan kiai siapa metode pembelajaran apa niku hak prerogatif orang tua untuk memikirkan secara matang putra-putri badhe dititipaken teng pundi niku hake wong tua tapi maaf nun sewu senajan kula panjenengan sedaya wong tua duwe hak kangge milih mau di pesantren mana anak-anak kita dititipkan saya harap panjenengan ojo sampe nyepelekno karo kiai dusun karo kiai kampung. Soleh maaf-maaf pangapunten sangat. Hari ini kalau ada mubaligh kok titelnya tidak sarjana, titelnya bukan LC lulusan Kairo Mesir, ngaji teng kutho niku mboten payu.
Mula maaf-maaf nuwun sewu sanget. Kula pernah mangkat ngaji rada tersinggung. Tersinggunge niku gara-garane panitia niate sae anggenipun jamaah hadir tamune diatur dados meja kehormatan iku wonten seratane khusus tulisane meja bupati piyambak, meja camat piyambak, meja kapolsek piyambak, meja ndang ramil piyambak. Giliran kiai kampung didadosaken setunggal meja mak seretet tulisane kiai lokal. Dumeh iso nimbali mumpuni dai juara Asia kiai kampung diwastani kiai lokal. Dek kula batin bu, loh kok ya ora kualik. Kula niki dugi namung sak dermo santri. Maaf-maaf, hari ini jenengan ngaji teng YouTube kiai model nopo kemawon niku wonten teng YouTube, betul? Sing penting pulsane sing nggih nonton nggih wonten leres. Tapi maaf-maaf ngapunten. Jare kitab Majalis Tsaniyah kelak tenggene akhirat ketika kita sudah manggon ana ing swarga, maka kita ada agenda khusus untuk jatah bersilaturahim teng swarga. Dina Jumat wayahe anak sowan tenggene tiang sepuh teng swargine yo. Dilanjut dinten Sabtu tiang sepuh ingkang tindak tenggene putra putrine. Dilanjut dino Ahad. Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Yo Ahad lah. Masa kuluh walahu Minggu. Dino Ahad wayahe santri sowan tenggene gurune. Dinten Senin lanjut gurune ingkang tindak tenggene santrine. Maka kula mboten wantun ngaji dumeh wis terlanjur terkenal. Malah pernah mlebet teng Indosiar, bahkan juara Asia pernah viral. Saya ndak mau ceramah kok modale mung sekedar golek teng internet. Karena kula kuatir nek ngajine lewat Google apa ngisuk ning akhirat mbah Google arep tanggung jawab. Semanten ugi jenengan. Jenengan ngajine teng YouTube boleh. Kali Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf, silakan monggo. Tapi ngapunten, nek ngajine mung lewat YouTube orang duwe guru. Saumpamine panjenengan kok sesuk gara-gara ngaji teng YouTube ndadosaken nglumantarin jenengan teng swarga sesuk jenengan plampang plompong. Kenapa plampang plompong? Ya ora duwe guru, sepisan wifi-ne ora nyandak tekan swarga. Ing swarga longko bakul pulsa. Ngebakul pulsane mlebu swarga utawa neraka ya durung cetha. Niki lake nging napa? Masyarakat ngaji kudu duwe guru. Santri ngaji kudu duwe kiai. Aja nyepelekno karo kiai kampung. Dumeke kampung diwastani kiai lokal. Padahal kiai lokal niku tombak utama teng masyarakat. Bukti nyata kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal, betul? Kita ngerti tuntunane salat mergo kiai lokal, leres? Ngerti syariat Islam mergo kiai nyong direwangi ngucap lokal. Mung nerusno lokal tok bepelit banget sampean. Aku direwangi ben gone ngaji nganti jam 2 sore. Ulang. Kiai lokal niku tombak utama teng masyarakat soale kula pandhastaya ngerti dongane wudu mergo kiai. Iso maca turutan mergo kiai. Ngerti syariat Islam mergo kiai. Sampai amplop yang mumpuni lebih gede ketimbang kiai. Loh, bukti nyoto. Panjenenganipun akhinal kiram Romo Kiaji Ahmad Syamsuri. Nganti sarung siji-sijine bengati ngepir. Ngelinting mentul-mentul kesok beker motor. Pengati ngora dedet gue tuku sarung. Amplope kulo
kali bisaroe Mbah Kiai Haji Ahmad Syamsuri gede amplope mumpuni. Tapi masalah ampuhe donga antara Mbah Kiai Syamsuri karo mumpuni lebih ampuh dongane Mbah Kiai Syamsuri ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan di. Wis gedhe tuwa ndak dadi perintah kon keprok barangan ngono kuwi. Masalah ampuh donga. Dongane Kiai kampung niku luwih ampuh. Saleh napa? Kiai kampung Ustadz ing dusun kagungan sifat asyhadur ruh. Kula ulang. Asyhadur ruh. Dongane Kiai kampung niku mandi lan gampang nyambung karo Gusti Allah. Senajan maaf-maaf, kadang Kiai kampung ora patek fasih. Semilai rokeman ni rokemin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rokeman ni rokemin. Tapi kenapa dongane Kiai kampung kok gampang nyambung karo Gusti Allah? Karena ternyata Kiai Ustadz teng dusun teng kampung ketika mucal ngaos ora kepingin terkenal. Orang arep-arep bayaran. Boro-boro di cita-cita mulang ngaos numpak mobil Pajero. Gak ada cita-cita begitu. Mulang ngaos boten ngarep-arep pamrih barang bisaroh amplop boten. Sampai-sampai Kiai kampung niku mung senenge asal masyarakat gelem mangkat maring masjid. Teng langgar, sholat jamaah, kroso rutinan, derek selapanan, rasa bangganya luar biasa dados Kiai Ustadz teng kampung didongake. Guru-guru kita kiai-kiai kampung pun paringi sehat panjang yuswa. Yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Kaparingan keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah. Putra-putri soleh-solehah. Sumrambat dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Mula sampai detik hari ini jenazah teng kuburan mayit ning jero alam barzah tiap dinten donga. Jare kitab namanya kitab Musfuriyah. Jebule mayit-mayit ting kuburan tiap dinten berdoa. Doane mayit ting kuburan, Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Begitu doane mayit teng kuburan. Allahumma ja'al ahli, ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dadi keturunan sing rajin ibadah. Niku kepinginane mayit ning kuburan. Enggak ngarep-arep pangkate anak. Enggak ngarep-arep derajate anak, jebule sing ditunggu-tunggu dongane wong sing saleh-salehah, anak keturunan sing saged birrul walidaini. Dados polisi monggo. Dados tentara terserah. Dados lurah alhamdulillah, tapi tetep putra-putrine didasari gen saminga. Ngaos. Karo kiai ora basa. Nang. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji. Alah, sing tuwa aja basa karo sing enom. Kudune sing enom basa karo sing sepuh sebab ngaos karo ngaji niku sae. Ning ngarep dhewe. Banter salah. Anak kita cita-citanya mau jadi presiden boleh, jadi gubernur, jadi menteri silakan, tapi didasari ken semingaos ken samingaji, sebab ternyata sing urip dungo sing wis mati yo tetep dungo. Apa bedanya kalau yang masih hidup ketika berdoa ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Allah. Tapi nek mayit wis teng alam kubur, jenazah teng kuburan tetap berdoa. Doanya pertama bisa diijabah teng Gusti Allah, tapi setiap doanya tidak mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Allah. Kenapa wis ora entuk ganjaran senajan esi iso diijabah, tapi dongane mboten pikantuk ganjaran? Karena sudah pupus
pun pungkas anggenipun urip ning alam dunya, maka setiap aktivitasnya tidak mendapatkan ganjaran. Apa dasare? Ngandikane Kanjeng Nabi, "Idza matabnu adama inqata'a 'amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa'u bih aw waladin shalihin yad'ulah." Nek tiang kok empun sedo meninggal dunia wafat, maka terputuslah segala aktivitas bakal ngamale. Yang pertama, ternyata sing boten saged putus adalah sedekah jariahnya. Yang kedua, awa ilmin yung tafa'ubih, ngilmu sing manfaat, nikora mungkin putus senajan tiangem pun sedo. Dan yang lagi kita usahakan, kalian keluarga besar Irsyadul Sibyan ngipun menika tepeki kita wonten ing gene Masjid Uswah Hasanah giniku, adalah awwaladin sholihin yad'ulah, utawine dongane bocah ingkang sholih sholihah. Niki sedang diusahakan. Bu, ngapunten badhe tanglet, mriki wonten ing gene Banyurip khususe teng Tegal Rejo wonten grup yasinan. Angge sebelah mereka koyok kayane mergo teduh dados rada ngantuk sik. Aku tak pindah sebelah mereka. Lek ngaji harus pakai tenaga ekstra, Bu, ya Allah. Soale niki dibagi dua bagian. Soale nek ngaji mung teng tengah tok, Pak Lurah sing kesenengan. Nyawang mumpuni nun saya Pak Lurah. Monggo diterasakan menang gini pun ngunjuk, monggo monggo monggo. Mengko anu dilajengaken mawon. Dadi ora kepenak. Pak Lurah badhe ngunjuk dados mboten sias. Mengko mengko mengko. Jadi dados niki saya hari ini ngajinya harus pakai tenaga dalam, Ibu. Dados soalnya dua panggenan. Mboten napa-napa alhamdulillah untung tesi nom 28 tahun murbau tesi kenceng. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu, mriki Tegal Rejo Banyurip wonten jamaah yasin, wonten jamaah tahlil, wonten muslimatan, wonten rutinan fatayatan, muga-muga istiqomah. Maaf nggih ngapunten sanget, kadang-kadang wong jamaah saniki niku gampangke dume ana grup yasinan ditinggal sedo karo wong tuane ahli warise ngundang jamaah yasin tapi malah anake ora padha maca yasin. Betul. Malah ndamel story teng WhatsApp. Lagi yasinan nih, guys. Loh, kan dalile cetha saking Kanjeng Nabi. Donga sing boten putus niku awwaladin sholihin yad'ulah, dongane bocah sholih-sholihah. Loh kok sing maca yasinan grup yasine ahli warise kok malah ora maca yasin dume iso mbayari iso ngundang. Niki salah kaprah. Nek sampe kok malah ahli warise ora maca yasin, sing maca yasin mung jamaah yasinan, berarti hadise malik. Sing kudune awwaladin sholihin yad'ulah, dongane bocah sholih-sholihah, berarti gantine au jamaah yasinan sholihin yad'ulah. Au Ustad Haji Syamsuri sholihin yad'ulah. Wong sing mimpin tahlilan Pak Haji Ahmad Syamsuri, salah kaprahe menungso ngaten. Padahal kula panjenengan sedaya sampai teng kitab Nasaihul Ibad dianjurkan, nek wong tua lagi sakaratul maut, maka anak perbanyaklah maca surat Yasin. Surat napa? Surat Yasin. Karena jare kitab Nasaihul Ibad, anggere menungso mpun lagi sakaratul maut niku kedugenan dua makhluk. Makhluk yang pertama geniku malaikat amal. Sinten malaikat amal? Sodako kita, sholat kita, zakat kita, haji kita, kelakuan saya kita malik dadi malaikat, namanya malaikat amal. Tapi ketika kita lagi sakaratul maut, muncul makhluk setunggal meleh, namanya setan. Setan niku sengaja merongrong telingane wong sing lagi sakaratul maut, ben ketika mati mboten ngucap asmane Gusti Allah, supaya mati ini tidak dalam keadaan iman. Inilah Nasaihul Ibad paring pirso kulon jenengan ahli waris tonggo tepali sederek. Nek kok onten tiang sakaratul maut,
bacakalah surat Yasin. Jare nenek surat Yasin diwaca tenggene wong lagi sakaratul maut, nasaihul ibad paring pirsa, setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. 10 malaikat ping surat Yasin 3000 huruf. Berarti sampai beratus-ratus ribu malaikat dados tameng, dados benteng, dados pandasine kuping talingane wong sing lagi sakaratul maut, ben ketika lagi sakaratul maut mboten digodha setan. Allahumma amin. Berarti penting niki putra-putri sami ngaos sami ngaji. Lah anake ora ngaji yo ora iso maca Yasin, malah tiang sepe sedok malah rebutan warisan. Delingaken para Pak Kiai, weh wis tuwa aja padha ngono to, mesake tiang sepuh sedo bukannya malah diantar maring kuburan podo moco Yasin, kok malah podo rebutan warisan. Rono mangkat maring kuburan dikirim dungo, ternyata anake japo ora iso ngirim. Oh setel no HP bae surat Yasin pripun? Yo jo surat Yasin kan ono tulisan latine, orang ngaji yo jojal diwocok tulisan latine tenanan, goro-goro orang ngaji ora iso moco huruf hijaiyah. Akhirnya diwaoslah tulisan latine tekan kuburan, bismillahirrahmanirrahim ya Asin. Nanti bolak-balik pinti komunini ya Asin, mergo tulisan latine ya Asin. Kan aneh dobel, orang ngerti yang ngerti waca ah ya sana aneh panjang malah jadi ya Asin goro-goro nih orang ngaos. Jebule ya padha karo sebelah kono to. Karo kiai basa. Padha nga. Sing to ya aja basa karo sing enom, mergo sing enom niki kudune sing basa karo sing sepuh, namanya muqtadul hal, muqtadul makom, menempatkan sesuatu ya sesuai dengan porsinya. Sing enom basa karo sing sepuh mengarahkan sing enom. Muga-muga nambah barokah Allahumma. Se aku tak pindah mereka. Jebule mlaku kono tekan kene ya Allah. Sampai keringetan ngeten iki to Bu ya Allah. Ngene iki koyo njenengan ngajak ngaji nganti jam 2 sore. Kuat. Ngaji sekawan jam kuat. Bapake sanggup. Oh, bapaknya sanggup, ibunya kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Amin Allahumma. Mula jari kitab Majalisus Tsaniyah, guru karo santri, santri karo guru, ting swarga dikumpulaken sareng. Apa meleh wong tua karo anak, anak karo wong tua. Tapi maaf ngapunten, ono anak ngucap ngene lah, nanti tekan pecat mati aku ora gelem njaluk ngapura karo bapakku. Soale wingi bapakku pas lagi klokor-klokor rambekane kok mbagi warisan blas ora adil. Akhire karo sedulur kandung nganti taunan ra takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung ning dalan ketemu plengos-plengosan. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge? Sing kaya ngapa bentuke? Boten-boten. Insyaallah, piye mriki padha ali ibadah kabeh Allahumma. Yang dikhawatirkan orang tua, wong tua siji iso ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti iso ngrumat wong tua siji, betul? Betul. Leres. Ana wong tua gedhekno anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan? Modele wong banyu urip. Ketahuan malah sampean selalu ala Nabi Muhammad. Maaf ngapunten. Mbok paribasane anak gantenge kaya Gatotkaca. Iso ngeraji angin ngilmune sundul langit. Otot kawat balung wesi sikute petel, garese bantalan ril sepur.
tapi kok nganti durhaka karo tiang sepuh mboten saged mencium bau ning swarga. Na'udzubillahi min. Seorang ibu rumah tangga disilet ora krasa lara. Babaran nganti anake rolas dadi wong kabeh longkos sing dadi cempe. Babaran kantarane nyawa, Bu. Tapi menurut seorang ibu babaran pun gak kerasa sakit, karena yang paling sakit menurut seorang ibu ketika disentak teng anake, dipeloroki teng anak, sakitnya luar biasa. Laras. Betul. Kok nganti disentak teng anak, ya Allah. Kaya dinarap kiamat rasane. Langit arep runtuh, gondok-gondok gedene sak klopo teng telak mriki. Nanti nangis ora metu luwe. Engko dar diperintah tuku lombok, Dek Rana. Nyang warung tuku lombok, mae direwangi masak. Engko nek mlaku yo lewat dalan sebelah kiri, arep nyebrang tengok kanan kiri. Iki duwite Rana, mae direwangi tuku lombok yo, Nduk. Bocecap nambah petah perintah meneh. Oh tuku kemiri saya itu lombok. Ya perintah tadi siji. Dalo perintah. Ana cakene ngono kuwi. Mangkat bocahe. Rasa tunyuk-tunyukan. Ketika disentak ngono, ya Allah, wong tuwa kaget. Lho kadher kurtu kula mbok petah perintah meneh. Kremet cicil. Akhire ibune jawab, "Ya Allah, ya Rahman." Ngene tenan rasane wong anggar wis tuwa ya. Arang rumangsani awak boleh dadi anak. Angang wulan 10 dina. Ajeng pendoso ning jero weteng. Apa male metenge kowe ngidam jaluke macem-macem. Musim rambutan ora jaluk rambutan. Tengah wengi jaluke klopo enom. Isuk-isuk jajane pentol. Mulane tak lair-lair nomor dele kaya kowe ya Allah. Nek pantes tak lebok nemeneh kowe bocah. Apa meleh matenge kowe bulane tuwa ya Allah. Turu miring ora kepenak. Meluma pegak kemurep ora dadi. Langgar meteng tuwa turu karo kemurep ya kasure kudu dibolongi dhisik. Apa aku mikir tekan samono ya ora. Apa meleh lagi babaran ngetokke kowe ya Allah. Taruhane nyawa keringat air mata nyampur jadi siji kene nggone ngejen sekuat tenaga malah bapakmu nggone takon wis metu apa durung kowe metune angel lan ndase gegeden. Mula saya kasih motivasi jadi ibu rumah tangga sing bangga. Dadi ibu rumah tangga sing bangga karena ternyata istri hamilnya saja disebut riyadhah tirakat karo Gusti. Sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken, istri kok melahirkan taruhane nyawa sakitnya begitu luar biasa jene wong babaran. Pak Lurah, jene wong babar ku weteng munyel-munyel. Sampai niki pinggah rasane sakit tenan koyo semplak. Kaya wis tau. Aku ngomong ngene iki lagi mbelani sampeyan. Belek dadi wong wadon ki disayang karo wong lanang, kaya wis tau. Niki kula matur. Nyampekno ngandikane Imam Al-Ghazali, wong angger babaran, khususnya ibu rumah tangga. Istri melahirkan sakitnya begitu luar biasa karena dalam rangka melunturkan dosa-dosa Anda sebagai seorang ibu. Mantep? Bangga napa bangga? Mula dadi wong wedok banyurip sing seneng metengan. Lah metenge ping 7 lek nguras dosa ping 7. Soale ngendikane Imam Al-Ghazali, seorang perempuan yang hamil di luar nikah
kenapa kok babarane kepenak? Wingi kejadian sing lagi rame teng Depok Jawa Barat ibu. Ada seorang ibu yang maaf hamil di luar nikah, babaran dhewe teng teras masjid ke shooting CCTV. Maaf ngapunten sangat. Lho ya kok mawi lek babaran teng teras masjid. Dikirane babaran teng teras masjid ki pahalane gedhe. Tidak ada yang merencangi, tidak ada sing nulungi. Terus karena memang piyambake niku sengaja ana ing tengah bengi lek babaran niku teng teras masjid, maaf rada kasar. Lek babaran persis kaya namung kaya wong buang kemawon, Bu. Terus ke syuting CCTV dhek ngeden dhewe jan ora krasa lara, ora nangis, ora jerit ngono modele. Dan bareng bayine lahir langsung dibuang tenggene ngandape tangga masjid. Yo maaf maaf yo. Menawi kita yang namanya ibu rumah tangga bareng anak wis metu nangis oe kan ibu langsung ucap piye anaknya aku genep apa ora gitu Bu mesti takon anaknya aku lengkap apa ora jajal dihitung trijine 10 apa ora memastikan keadaan anak sendiri darah dagingnya sehat dan tidak kurang satu apa betul. Lho dhek niku lebar babaran raine pun mboten didelok teng piyambake. Wajahnya niku mboten didelok niku. Teng ibuke niku bayi, dhek bayine metu namung direok langsung didokok teng gene kolong tangga. Kenapa kok ternyata seorang wanita yang hamil dolar nikah begitu tega membuang bayinya sendiri bahkan babaran niku kepenak. Kepenak niku bukan berarti enggak sakit. Kepenak niku ora ana sing nulungi mboten tenggene dokter mboten teng rumah sakit klinik kok iso babaran dhewe kados wingi sing ketemu karo artis Nana Mirdad bayine niku dibuang teng semak-semak ya kok sehat ngono padahal sewengi dek niku teng pekarangan ya mestine ya kurang ASI ora nginum blas ora mangan ya kok mawi bayine sehat-sehat karena ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali seorang wanita yang hamil di luar nikah antuke babaran gak kroso sakit karena adalah satu azab hukuman bagi sang wanita ora kroso loro niku mergo ora bisa ngluntur dosa-dosane dadi ora kroso loro babarane pun kepenak naudzubillahi min tapi tenang sing kula jenani ibu rumah tangga kok babarane terasa sakitnya yang begitu luar biasa kaya weteng ki munyel stop aja ditambahi kaya wis tau buah barang watangnya munyel-munyel is pembukaan 10 rolas berapa sih? Rolas sakjane ki pembukaan nganti tekan pinten toh lho aku kan durung pernah nyicipi toh Bu. Mula aku takon karo jenengan. Piye to menawi jenengan babaran niku rasa bangga to ya Bu? Kepenak ya tetap kepenak mung ya kadang krasa sakit ngaten nggih. Sale kula cita-citane pingin anake jumlahe 11. 11 niku tak titipke kabeh teng pesantren, teng Lirboyo, teng kene Sidogiri tenggene Ploso titipaken tenggene Mbah Khudori Magelang titipaken tenggene Mbah Halwani rencanane kula ngaten to anak 11 kon mondok kabeh teng pesantren anake 11 tapi kaya kayane nek anakku 11 bojok ora kok berkatokan ya Bu sarungan ya jelas sarungan sing tak goleki pancen wong lanang sing sarungan kan sarunge sing ora tak gandulin dunya akhirate to. Nggih sing tak golek sing sarungan ngono kuwi sing ahli kitab. Wong aku ki mung sadarma santri, dados sing tak goleki ya sing ahli kitab alhamdulillah calone kula niku 11 taun teng pesantren. Nyun barokahipun Pak Kiai. 11 tahun teng pesantren niku yo sing tak kepingin alhamdulillah mudah-mudahan saged mbimbing kula donya akhirate. Rencanane kula nek bojone kula sing mulangi aku sing ceramah ngono. Dados kudu seimbang,
kudu seimbang. Soalnya kalau wis kadung dadi tukang ceramah, mbok sampai aku dadi tukang ceramah, kok bojone aku ora ngerti blas masalah bab agama. Loh, aku iso semakean to, nyepelekno karo wong lanang. Akhirnya karena umpomo ki aku liye tukang deres umpomo. Aku kuatir ya, aku wis kadung duwe jabatan hari ini tukang ceramah. Lah bojone aku sholat babar plotas. Pengajian radoyanmu sentai tok ning aku. Dek, tolong ya ngapunten iki kok cengele Mas loro. Aku ngomong copot. Piye to? Dek, tolong gawekno kopi ya, kopi. Jadi ya harus sing minimal ya ngerti bab agama. Dadi aku ki ya takdim karo suami kan swargane wong wedok pindah anggar wis bebojonan. Paring ono kuat ya Allah. Pirang wulan meneh sih kita hitung niki. Mergo lagi poso niki kula. Dados ngapunten wau Pak Lurah ngendikan, mumpuni iki panitia ibu-ibu iku lek masak wis masake kelangenane sampean to mumpuni. Lho, napa masak gandul? Ditumis karo campuri kecombrang. Kan kelangenane sampean nggih niku kelangenane kula, tapi ngapunten ora iso nyicipi mergo lagi poso insyaallah wis pikantuk. Kawan sasi niku kula nggelek poso. Kenapa kok poso? Ya kan esih dalam rangka nembe tunangan ngono to, Bu. Kudu akeh nggone poso. Kenapa kudu kuat poso? Aku rencanane niku insyaallah make lek batalke poso, insyaallah nek lempok mengko bar ijab kabul. Sah, sah, terus aku didulangi karo bojoku. Shalu ala Nabi Muhammad. Shalu ala Nabi Muhammad. Halo lenjeh banget mumpuni ngapunten sangat nggih Bu nggih. Niki lagi tak entek-enteke masa-masa nome kula dhisik. Saleh esuk nek wis mbojo mestine aku ya ora lenjeh-lenjeh ngene iki to Bu. Nek lenjeh-lenjeh ngene iki ya mestine bojone aku njur cemburu kan ngono. Dadi saniki lagi tak entek-entek nggone lenjeh. Saleh nek ora lenjeh ra oleh akeh. Ake jamaah maksude shalu ala Nabi Muhammad. Birrul walidaini bagusi wong tua senajan tiang sepempun boten wonten. Niki sing berat. Soleh maaf-maaf gede kuau sampun disampe ke jebule wong tua siji song rumat anak wolu. Tapi anak wolu durung mesti isong rumat wong tua siji. Betul? Leres. Mula senajan anak-anak kita cita-citanya jadi nopo kemawon, tetep titipaken tenggene TPQ, tenggene madrasah, ken samping ngos, ken samping ngaji, tenggene irsyadus sibian. Alhamdulillah mangke niki kula matur nampi informasi saking Pak Kepala Desa, bila alhamdulillah santri wonten TPQ irsyadus sibian pikantuk sedoso santri ingkang nembe mon khatmil Quran. Alhamdulillah. Menika santrinipun ditongake anak-anak kita yang hari ini khatmil Quran dados lare ingkang salih-salihah, dados lare sing qurrata ayun, dados lare ingkang ahlul Quran, min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Allahumma amin. Allahumma lanjut terus tesi tenggene majalis usaniyah. Wong tua karo anak, anak karo wong tua sesuk tenggene akhirat dikumpulaken sareng. Tapi ternyata kok ting alam dunyane mawon anak ana salah ra gelem njaluk ngapura. Wong tua kok ora gelem ngapurne anak, nyesuk tenggene akhirat nggih mboten mungkin kumpul. Saleh napa? Senajan teng dunya niki jasate kok jarang kumpul tapi niate sami, ngenjing ting akhirat dikumpulaken sareng-sareng teng swarga. Allahumma. Tapi senajan jasate kumpul tapi niate beda, sesuk tenggene akhirat mboten saged ruweh kumpul. Bukti nyata Firaun karo bojone. Firaun ki wong durhaka tapi istrinya solihahnya luar biasa, namanya Siti Asiyah. Siti A nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng, tapi nek Siti Asiyah niku bojone Firaun. Ternyata Siti Asiyah niki wong solihah.
Tiap dinten lesane ku zikir kanggo mengesakan asmane Gusti Allah. Lan duwe bojo durhaka durjana kafir sampai-sampai maaf rada kasar bajingan tengike nemen. Maaf-maaf niki wis bajingan ketamban tengik. Saking lawase lek dadi bajingan sampai expired you know. Kadaluarsa. Tapi istrinya ngeniku Siti Asiyah tiap dinten lesane kanggo zikir mengesakan asmane Gusti Allah. Ternyata satu ketika Siti Asiyah niku rambute remane lagi disisiri karo pembantune. Lah ternyata sisire niku terbuat saking kuningan. Ora sengaja kersane Gusti Allah oleh pembantunya sisire tiba tenggene lantai mak klunting tapi monine rada banter wong anu terbuat saking kuningan. Gara-gara monine rada banter niku sisir tiba Siti Asiyah kaget karena kaget sing diucap tasbih subhanallah amelu kaget jenengan Bu. Wong biasa zikir kaget ana ya tetep ngucape asmane Gusti Allah subhanallah. Wong biasa zikir tapi wong ora biasa ngaji, wong ora biasa ngibadah, wong ora biasa zikir kesandung watu kaget ngucape kasar assalamualaikum. Loh, salanya-lanyae tutuke kula nggone matur ora usah diapal-apalke to Bu, ya Allah. Jenengan ki ora usah ngapal-ngapalke nama calon saya. Biarkan saya saja sing apal. Jenengan tak niki fokus ngaji. Ngaten nggih? Setuju. Ora usah gosip ngrasani tunangane wong. Nambah tunangan. Mula tak rewangi poso nyon barokah jenengan. Napa sing dados hajate kula ya muga-muga saged kalaksanan. Saleh niki 28 taun wis prawan mepet Bu ya. Wis mepet banget iki aku. Ora sama mawi dadak arep kondangan tak takoni arep nyumbang pira. Nek modele lemune kaya jenengan aku kuatir ngentek-ngentekno jenengan te mriku. Guyonan meneh guyonan. Shalu ala Nabi Muhammad. Kan apa dadi lali aku lah. Kenapa iki? Oh iya, mak klunting. Sisire tiba, ternyata Siti Asiyah ngucap tasbih, subhanallah. Pembantune terus nglaporke karo majikan lanang ngene iku Firaun. Gara-gara laporane pembantune, Firaun iki murka besar. Karena wis beda tujuan menurut Firaun. Sing akhire istrinya sendiri oleh Firaun dihukum dengan cara digodhog, direbus teng panci besar. Tapi senajan direbus teng panci besar tetap lesane Siti Asiyah zikir ngucap asmane Gusti. Ya Allah ya Rahman. Kepingine kita kan wong keluargaan ya suamine sing soleh, istrinya salihah. Kan ngaten to, Bu? Tapi niku kepinginane kita wong awam. Jangankan kita yang awam, keluarga Nabi saja diuji toh. Onten keluargane Nabi, suaminya soleh, istrinya durhaka. Contohnya keluargane Nabi Nuh alaihi salam, keluargane Nabi Lut alaihi salam, suaminya soleh, tapi istrinya durhaka. Yang istrinya soleh, suaminya durhaka. Keluargane Firaun, suaminya durhaka, istrinya soleha. Nah sing kula jenengan kepingin ini kan, suaminya soleh, istrinya soleha. Contoh keluargane Nabi Ibrahim alaihi salam. Bu, jaran nawi diken milih kira-kira arepan milih dadi keluargane Nabi Nuh, keluargane Firaun, napa keluargane Ibrahim? Keluargane Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim bojone papa. Pripun lanjut mboten? Terus mboten? Kok Malik Pasuryan panjenengan pucet to Bu? Tenang saja, Nabi Ibrahim alaihissalam istrinya empat bukan karena nafsu tapi karena perintah saking ngarsane Gusti. Napa Malik panutan kula jenengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata garwane lebih dari 9 bukan karena nafsu tapi karena perintah saking ngarsane Gusti. Buktinya to istrinya Kanjeng Nabi yang ke-11 namanya Siti Saudah. Siti Sa
Siti Saudane ku putrine Raja Somalia, kulite ireng guys. Ya lo lek guyu ngece banget sampean. Tak delok wong wedok mriki pancen ayu mlues glowing-glowing kabeh. Iki kulit-kulit skincare-an niki. Tapi sing ireng-ireng bapake ya Allah sing bungut-bungut klewus-klewus mah. Rasa cirik ngati Pak. Jenengan dibelani karo Kanjeng Nabi. Saleh napa wong ireng akeh keunggulane. Sebisan keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng dhek keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Lebar kudanan ya ajek irenge. Tapi dibelani karo Kanjeng. Loh. Siti Saudah niku kulite ireng. Tapi dinikah teng Kanjeng Nabi kenapa? Diperintah oleh Allah untuk mengangkat derajate wong ireng sing iman karo Gusti. Sampai tanggene kitab Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8 Kanjeng Nabi ngendikaken, "Ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng." Guyu meneh ya jenengan. Wong ireng sing iman karo Gusti Allah dibelani karo Kanjeng Nabi Siti Saudah kulite ireng senajan putri raja wong rajane Somalia. Tapi senajan kulite ireng ahli ibadah imane kuat karo Gusti Allah sampai-sampai Siti Saudah dinikah teng Kanjeng Nabi statusnya rondo tuwa guys. Cara wit-witene ya wis murage. What is a murage? Murage niku kaya tanduran wis mung kari grantingane tok, Bu. Cara basane wong sepuh ya wis monopos. Kok dinikah karo Kanjeng Nabi ngangkat derajate wong sing ireng, sing iman karo Gusti. Demikian Nabi Ibrahim alaihissalam, karone sekawan bukan karena nafsu. Istri pertama namanya Siti Sarah, dinikah oleh Kanjeng Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim berusia 36 tahun. Siti Sarah dari suku Babilonia, terkenal wong wadon Babilonia iki ayune luar biasa. Gededhur lancir kuning irunge mbangir mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis meringis-meringis ayune persis kaya mumpune. Bebek kono ora silem. Saking cantiknya suku Babilonia terkenal niku bola matane sampai biru. Saking cantiknya bola matane biru padha karo wadon Tegal Rejo mriki kan bola matane ijo nek weruh duit. Bedone tipis mriko biru kene ijo. Dan saking cantiknya Siti Sarah memang dinikah oleh Nabi Ibrahim alaihissalam dijadikan istri pertama, tapi ternyata sampai puluhan tahun gak meteng-meteng, gak hamil-hamil. Ih, tanggane ngrasani kabeh, Bu. Jebule wong rasa-rasan ora mung Tegal anu botol tok, Pak Lurah. Sampai tenggene zamane Nabi Ibrahim akeh wong rasa-rasan. Siti Sarah ya dirasani. Ora mung jaman saniki tok, Bu. Zamane Nabi Ibrahim ana wong rasa-rasan. Apa mele wong Tegal Boto ya Allah mae cedak-cedakan ngene iki ya Allah nganti ngentut besarane mantul. Kadang ngono mawon tangga celak lek ngomong nyelak utak. Ngerti-ngerti anake tangga durung bojo-bojo dirasani ih prawan tuwa. Bareng wis payu nikah sih digosipin. Jarene kuliah tekan sarjana. Entuk bojo suami kok tukang deres. Dirasani bareng wis nikah sih digosipi malih. Jarene wis puluhan tahun bojo kok ora meteng-meteng. Ketara iki sing lanang ora urip. Bareng wis dikaruniai anak momongan bareng puluhan tahun bayine lahir wong bayi kan durung duwe dosa. Sih dirasani maning digosipi. Ih, dene lambene ora mirip bapak ya. Kok iki kok malah mirip Pak Budi Prakoso Lurah. Wong rasan-rasan ora mung jaman sakniki, jaman biyen jaman Nabi Ibrahim Siti Sarah ya dirasane. Ra krasa nggone rasan-rasan, ora kro gawe dosa ora krasa. Sithik sallu ala Nabi Muhammad.
Alhamdulillah mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Anu niki ngajine sampai jam 2 sore kan? Iya mung takon tok aku genahno karo sampean. Soale niki aku ya kudu ngatur tenaga to Bu. Ngaji koyo 4 jam ya Allah. Onten ta mriki kiai ceramah 4 jam? Onten? Kiai sinten? Nyong. Mumpuni ceramah 4 jam. Pingundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Ternyata walaupun jasate ora tau kumpul tapi niate sami ngenjang sareng-sareng dikumpulaken teng swargi karo Kanjeng Nabi Allahumma. Tapi jasate kumpul tapi kok ternyata tujuane beda ning gone akhirat ruhnya mboten mungkin tepung. Anak karo wong tua karo anak ono salah niku wajar. Halo. Onten problem niku maklum, leres. Sing penting kersa njaluk ngapura lan ngapurani sing tenanan. Tanggene kitab Adzkarun Nawawi, tanggene hadis qudsi, Gusti Allah ngendikaaken ya ibadi innakum alladzina tukhtiuna bilaili wan nahar. Menungso hambaku, nek sampean kok gawe salah rino kelawan bengi, kok bengine kersa njaluk ngapura istighfar sing tenanan, amung kok tanpa tedeng aling-aling dosa apa bae asal istighfar sing tenanan tak ngapurani ngendikane Gusti setan krungu ngono kuwi setan langsung kelabakan. What is a kelabakan? Kelabakan is a dalam alura a kejel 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 lecet lecet kejang-kejang cara Cilacap kejang-kejang niku nggededer nggededer cara mereka napa ta leres palura ngendikan kejel kejel kejet kejet mboten kejel kejel kejol-kejol ki durung mesti wong kena penyakit to bayi kejol-kejol. Niku pas, Pak. Niki ojo nantang ahli bahasa sampean. Nek cara Cilacap kejang-kejang ki ngededer. Wong kesetrum kadang ngededer ngono. Ngapunten, setruk ki ngededer ngono. Mendem ngededer ngono. Nek cara mriki napa to ngededer? Kejet kejet. Jet jet. No kejel kejel kejet kejet. Si ponakane niku kejel-kejar kalau kejet-kejet. Ternyata setan krungu hadis kuci. Ternyata setan ki kejel-kejar kejet-kejet. Setelah mari nggone kejet-kejet, setane sadar meneh terus ngucap karo kanca-kancane gawe rapat pleno. Jebule sing seneng rapat ora mung DPR to, Bu. Setan padha rapat. Ketika setan podo rapat, setan si jine ngomong karo setan lianya. Lianya, liane. Udah di lianya. Oh lainnya, liane karo lainnya jadi lianya. Tapi apik loh lianya Bu. Setan si jine ngomong karo setan lianya. Anu, bekayu setan. Menjenan singkirane dudu setan ya rasa tersinggung to Bu. Keh anu bekayu setan. Iyo piye adik lanang tan setan. Kita lek dadi menungso niki yo serba menungso. Lek dadi setan ki yo serba salah toh, serba salah e. Kita kan wingi wis maring samsat. Kita wis ndamel sim surat izin menggoda menungso. Yo wis ditandatangani karo Kapolsek Banyurip karo Satlantas sembarangan. Lah wis duwe SIM ya Allah juga wis ngeridoni kita nggodho menungso. Kok wingi Allah ngendikaaken ting hadis kutsi asal menungso gelem njaluk ngapura rino kelawan wengi dosane tanpa tedeng aling-aling istighfar tenanan kok di ngapurani kok gampang tenan ya pangeran ngondeng njaluk nggone ngaweh pangapura. Loh, kita nggone dadi setan ya rugi total to. Rugine apa loh aku kelawan rino wengi
sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme gegerados kerenget bantin tulang setengah mati entek e duit tokeh nggo nggodho menungso kok. Asal njaluk ngapura di ngapurane nek ngene iki carane aku milih pensiun gasik boleh dadi setan. Jare setan kepingin pensiun ga? Gasik ora mung preman pensiun. Setan kepingin pensiun gara-gara nek sakniki panci menungsane lebih keji ketimbang setan. Ini teng merta Yudan. Ada anak, saya cerita bukan untuk dicontoh ya Bu, hanya untuk itibar pelajaran mawon. Ada seorang anak yang tega membunuh ayah, ibu, dan kakak perempuannya dengan cara diracun. Na'udzubillahimin. Jadi selama meracun keluarganya niku kena bisikane setan. Kaya sing teng Depok, barangan kalau semanten, ayah yang tega menghabisi 4 orang anak kandungnya sendiri, selama gorok memutilasi anaknya sendiri, na'udzubillahimin, jadi mergo dibisiki karo setan. Padahal aku yorong pernah maca riwayat ada ayah setan tega membunuh anak setan, gak ada. Nah setan kepingin pensiun gak sih kong siki menungsone lebih keji ketimbang setan. Sampai-sampai wingi kula kan iki Cilacape kroya bu, kroyane niku caket Adipala Pantai Selatan. Walaupun aku caket Pantai Selatan yang ngapunten sangat, aku kidudu saudaranya Nyiroro Kidul bu. Koponakane malah sedulur kental niku. Nah aku diarani ponakane Nyiroro Kidul ra masalah ngeso tak ajak jilbaban Nyiroro Kidul. Ben gone nganggo jilbab ijo-ijo kaya muslimat NU. Nyiroro Kidul melu muslimatan. Dan ternyata pas wingi Cilacap niku jalure tanah niku keraknya bumi satu lempengan karo Garut. Pas Garut gempa bumi kroso tenan teng Cilacap Bu. Termasuk roh dirame kula pas lagi mboten teng griyong kula dinten-dinten ngaji jarang ning omah, ternyata pas lagi gempa bumi niku teng Doplang Adipala ada hajatan nanggap ebek. Tahu ebek enggak? Anu niku lho kesenian jaran anu kuda lumping. Cara mriki napa jaran kepang jatilan. Jatilan leres niku Pak Lurah Pak Kapolsek. Jaran kepang niku jatilan teng mriki. Iya. Pas lagi ya gempa bumi ana wong nang desa Doplang Kecamatan Adipala Kabupaten Cilacap hajatan nanggap jatilan. Lah jatilan niku sing jarene kerasukan setan niku. Sing mangan beling iso mlaku ning dhuwur bara api, jadi iso kuat nglakoni ngono mergo kerasukan setan. Kan ana lagune, ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, kuda naik oh iki sih. Si. Orang naik kuda. Kok kuda naik? Yang ngapurane aku rapal lagune, aku kan ora pernah mendem to, Bu. Aku direwangi to. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda. Oh iya, tapi kuda bohong namanya kuda lumping. Ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ora katokan ku. Kilak. Lagune diubah-ubah karo sampean. Tapi yo bener ora katokan yo to, Bu. Sing katokan kan sing anu numpak jarane to. Oh iya bener-bener. Ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping kesurupan. Jadi gara-gara kesurupan kerasukan. Gara-gara kerasukan setan iso mangan bling. Lah pas lagi mendem jam 4 sore kan ditabuhi ki jatilane pong deng pong pur pong. Jenengan kan biasa mriksa niku teng YouTube to Bu. Aku ki ora tahu nonton aku. pernah sepisan aku nonton aku. Aku guyu kemekelen. Terus ora tak tonton meneh. Aku batin bocah kok lenje banget ya Allah. Dadi ora tak tonton maneh ya masa jeruk makan jeruk. Kan lagi mendem kan ditabui pong deng pong pur pong deng pong. Bur, pas lagi mubeng niku ditabui ana gempa bumi ora krasa. Loh, piye jatilan arep krasa lagi karo mendem? Karo ditabui mesti lagi enak-enak yang mendem niku. Loh ditabui ana gempa bumi ora krasa. Tenggene Pantai Selatan teng Adipala niku bunton wonten tiang deres. Tahu deres mboten? Anu nyadap gularen niku sing kagem damel gendis Jawi. Lah kan lagi ning dhuwur wit mriksani pantai Sodong niku surut. Harusnya enggak surut niku tiba-tiba surut. Gara-gara surut
akhirnya pikirannya dhewe niku tsunami. Dhewe mudun saka wit klopo, mlayu-mlayu karo bengok-bengok. Tsunami! Tsunami! Lah jati lan si lagi mendem niku kok melu mlayu? Lah jarene jadilan mendem kerasukan setan. Lah kok malah krungu tsunami melu mlayu? Berarti gone mendem apen-apen entok-entok to, Bu? Lah pura-pura berarti setane wedi karo tsunami. Jebule setan wedi karo tsunami. Pantesan teng hadisku sih ketika Allah ngendika, "Ya ibadi, wahai hambane aku menungso, nek sampean kok rino kelawan wengi gawe salah, ora usah mami dadak jenengan ki padha putus asa. Asal jek lu ngapura tenanan, istighfar kanthi sak temene, tak ngapurani kabeh dosa-dosamu. Setane klejet-klejet, setane kejel-kejel, setane kejet-kejet." Basane tak kagem kabeh Pak Lurah. Akhire pas arep pensiun kasik metulah rajaning setan. Siapa raja setan? Raja setan namanya iblis. Iblis metu ngucap karo masyarakat, wargaku setan kabeh. Aku kan mau wis ngomong. Jenengan singkane dudu setan ya ora tersinggung to. Niki resiko niku lho mubalighah. Memang mubalig niku kadang dadi menungso, kadang dadi kiai, kadang ya dadi setan. Weh, wargaku setan kabeh. Aku tak ngomong karo setan-setan sekalian. Lek dadi setan aja putus asa. Nek pengin dadi setan ya setan tenanan aja, setengah-setengah, aja putus asa. Senajan Gusti Allah ngendikake teng hadis kuci, sapa wonge sing gawe salah rino kelawan bengi, asal istighfare tenanan, jaluk ngapura kanthi tenanan, Gusti Allah bakal ngapurani. Aku duwe cara. Aku ki rajaning setan, umul raja setan nggih, Bu. Aku duwe cara, duwe ide, piye carane menungso lek istighfar nggone jaluk ngapura ora ditampa karo Gusti Allah lan ben ora diampurani karo Gusti Allah, caranya adalah taghfaroh. Saya ulang, taghfaroh. Njaluk ngapura tapi pura-pura. Pura-pura cara mriki apa ta, Bu? What? Etok? Etok-etok. Mboten etok-etok. Ah, hampir kembar padha karo basa Cilacap. Nek ngen Cilacap nganggo kol-kol aku, Bro. Etok, etok. Huruf kofnya wingking niku rada kandel etok etok mriki napa etok etok lha kemenyek tenan nek nggon kula kan etok etok ngono mriki lha kemenyek etok etok ya mriki mboten ngangge kof wingking nggih etok etok ngono. Aku tekan ngomong takoni karo bapakku mumpuni ngaji karo wong Tegal boto entuk apa etro-etro. Tapi insya Allah amplop tenanan lah etro-etro. Etro etro si tak pengen ngerti sebelah kono mbok ora ngerti. Assalamualaikum. Masih sadar? Masih fokus? Aku khawatir aku ngajine serius jenengan ora fokus. Yo ngantuk sih nikmat tapi kena ngger ngantukan kebangetan. Apa mulai jam-jam 11 ngene iki wayah-wayah koyo lulah. Wayah-wayah istirahat ngasok iki wayah-wayah ngantuk iki tenan. Yo ngger ngantuk sih ora ora popo cuma kena ngger ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene ndop. Gedang kluthuk dipangan ular wong ngantuk mangap karo. Bu iblis arep nggodha menungso dengan cara taghfaro, njaluk ngapura tapi etok. Etok. Akeh wong njaluk ngapura tok etok, termasuk sing lagi ngomong. Ora usah mami dadak munafik kabeh menungso pernah ngono kuwi. Lo contone ngeten. Akeh menungso njaluk ngapura tapi enggak sadar diri dan enggak tahu diri. Dheweke ahli ibadah, diparingi ujian anake nakal, kok dheke lek njaluk ngapura ngene. Ya Allah. Paling ngono kuat aku lek dadi kepala rumah tangga dadi wong lanang. Ucarku aku ya salat Jumat arang-arang. Ya iya to, salat Jumat kan seminggu sepisan to, Bu. Aku salat Jumat arang-arang. Salat jamaah teng gone Masjid Uswah Hasanah ya ora pernah ketinggalan. Aku ya seneng tadarus Al-Qur'an. Malah duwe anak nakal ora kenal ketulungan. Duwe anak kok nakal ora karu-karuan, wong iki kon bayar SPP malah go tuku gendul.
Aku kira jin sholat kudu anak nakal tenan. Aku salah apa ya Allah? Aku dosa apa? Kok takon dosa apa? Kok mau takon salah apa? Niku termasuk taghfarah. Jaluk ngapura tapi etok namanya, Bu. Soalnya napa ngapunten sangat. Banyak menungso niki enggak sadar diri. Maka Kanjeng Nabi damel Sayyidul Istighfar, kesadaran seorang manusia, penghambaan diri. Ketika Kanjeng Nabi damel Sayyidul Istighfar, ada kalimat yang begitu indah. Ya Allah, kula ngibadah nganggo nikmatin jenengan. Kula gawe dosa nggih ngangge nikmatin jenengan. Aku ceramah ngono merinding kula niki, Bu. Ya Allah. Kanjeng Nabi titelnya maksum. Merinding tekan gulu niki aku, ya Allah. Kanjeng Nabi niku titelnya maksum. Bersih dari dosa. Kau antuk njaluk ngapura, ya Allah. Aku ngibadah nganggo nikmatin jenengan. Saumpama aku gawe dosa yo nganggo nikmatin jenengan. Niku tengene Sayyidul Istighfar. Mula nek wong sing wis bener-bener iso ngamalke Sayyidul Istighfar, mboten namung teng lesan, ora mungkin ketembus setan karena penghambaan diri. Aku ngibadah nganggo nikmatin jenengan sampai aku gawe dosa yo nganggo nikmatin jenengan. Bukti nyoto kita ngibadah nganggo nikmate Allah. Bu. Pengajian iki ibadah napa senes? Ngibadah sakit meriksani kulo nikmate Gusti Allah. Iso midhangetake pengaosan nikmate Gusti Allah. Iso sholat jumlah ngadek jejek mergo nikmate Gusti Allah. Sodako yo nikmate Gusti Allah. Pak lurah urun sodako paling ake yo nikmate Gusti Allah. Aku kurung-kurung pak lurah urunnya paling ake. Laras kiai, oh ya senyumnya mencurigakan pak lurah. Kita ngibadah nganggo nikmate Gusti gawe dosa yang nggo nikmate Gusti Allah kok gosip ngecomprang koyo kenal pot bocor gosip berarti kan perlu tenaga kudu mangan dhisik lha gosip ngerasani wong yo nganggo nikmate Gusti Allah nyolong wedhus-wedhus etawa gede apa gede wedhus setawa niku kaya Jawa randu gede niku sing niku lho wedhus setawa niku sing ditariki susune ditariki susune apa ki? Ya diperah susune lho kok ditarik susune. Salah ngomong. Berarti aku ya tesi menungso kan dudu malaikat, Bu. Sono keclethote berarti kawit aku kan durung istirahat ngas ora nginum macan aku blas. Lah iya iki poso. Tapi ora ono mandeke berarti kan aku menungso. Tetep dudu malaikat ono salahe dudu susune sing ditariki. Diperah. Wedhus-wedhus setawa, wedhus gede. Lho kok dicolong ning maling, digendong dhewe, rusa apa rusa? Rasa apa kuat? Kuat berarti nganti nyolong ya nganggo nikmate Gusti. Ketika njaluk ngapura kok, ya Allah, aku salah apa? Aku dosa apa? Taghfara. Njaluk ngapura tapi etok niku. Akeh menungso enggak tahu diri termasuk sing ngomong niki. Enggak tahu dirinya gimana, maaf. Jarene kepingin lulus jadi hambanya Allah. Nek kepingin lulus kudu melu ujian. Bisa nderek ujian kudu sekolah. Sekolah kudu sabar. Kelas 1, kelas 2, kelas 3 nganti kelas 6. Direwangi ini bonangi lek sekolah kelakuane kudu sae. Nek kelakuane sae, ujiane garape pinter. Nek ujiane garape pinter bener, lulus jadi hambanya Gusti. Kita niki ngaji lagi sekolah. Salat niku lagi sekolah. Kelakuane apik niku lagi sekolah. Bahkan kula pandhas sedaya mbiayani putane ngaji niku lagi sekolah. Kadang aneh menungso, salat babar plotas, pengajian ra doyan. Wis karo keluarga pelit medhit-medhit til bakhil kutren jlantir kaya upil kudanil. Bareng dhek kena musibah, kula ngucap ngene, ya Allah. Paring ana kuat aku lek nglakoni ujian. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Taghfara. Jaluk ngapura tapi etok namanya mula ngapunten wong etok jaluk ngapura niku nagi bodeng Idul Fitri bulan Syawal ya Allah sakake wong do etok bukti nyoto jaluk ngapura etok Pak Lurah ngaturaken sekedar kula niki bisa ndamel ilusi optik wow kula teng mriku kula ngundang Pak Lurah mriksani mriku jebule wis nang kene aku ilusi optik namanya Pak Lurah
Malur makin iki kula matur, Pak Lurah mriksani ta mriku jeble mumpuni pindah ta mriki. Namanya ilusi optik Pak Lurah. Kaget nun sewu Pak Lurah. Bulan Syawal niku akeh wong njaluk ngapura etok-etok. Etok. Ngaturaken sugeng riyadi Pak Lurah dalem manggenipun dados pamong desa ngruwati panjenengan ngapunten sanget mbok bilih kata lepate saumpami kula dados anak buah jenengan kata lupute njaluk ngapura nggih Pak Lurah saumpami njaluk ngapura kok nganggo mbok bilih saumpami iki barang durung dilakoni mbok bilih kuwi barang durung dilakoni. Kadang-kadang masyarakat nyelekit ngomong ning buripe sak pirang-pirang kok nyelekit ati nganti gawe ati nelongso kok gawe loro ati nganti metu eluh getih kok bareng njaluk ngapura saumpami kula lek dadi tangga jenengan akeh saleh aku njaluk ngapura ya Yusartina niku takowaro njaluk ngapura tapi etok namanya lebih parah meneh dume kanca kentel lebar salat Idul Fitri kok ketemu kanca kang kosong lagi sing ngucap saumpami aku akeh asalain jalur ngapura bewis tagofaro kebujuk setan kok malah ngucap kosong lewis soko setan berarti rajaning setan iku sing jalur ngapura kosong mulakulo gada kisi-kisi bu ben bulan rojab lek nglakoni poso nglakoni zikir sedako ditampi teng Gusti Allah hak Adam urusane dolim karo tangga taparoke kudu diselesaikan terlebih dahulu belajar mulai makin dalu jenengan mapan sare melebar wudu lebar maca kulhu falak binas disebul maring awak jenengan pun maca dongane arep sare jenengan aja lali njaluk ngapura karo suami lek njaluk ngapura ben boten digoda setan kepripun ngene iki carane ayang embet lo akhirnya karo latihan aku ayang embet dalem angin dados tiang istri mesti kathah lepatipun masa kirang cocok damel wedang kirang pas sering merengut njabrut medutut kaya celurut sering nyantai bapak saestu dalem angin dados tiang istri nyuwun agung yang pangapunten bapak enjab kesambet topo kowe mak biasanya bahasanya benyang-nyong-nyong kok dalem tapi ini adalah kiat kita ben mboten digutuh setan supaya gak takhofaro kadang-kadang nawangnya pelek non jalu ngapura pak ngaturaken sugeng riyadi saumpami aku leda di bojone sampean ake salah jalu ngapura saumpami ki barang durung dilakoni lu ngone gawe anak beb itu dadi wong kabeh gawe ne beb bareng apa yo lali jaluk ngapura kok karo bojone saumpami mbok pilih orang kena nganggo saumpami orang kena nganggo mbok pilih iku tagofaro jaluk ngapura tapi etok memang susah bu berat wong jaluk ngapura berat meleh ngapurani soalnya napa manusia niki sudah jadi fitrahnya lahir teng alam dunia niki kepingin dinilai apik oleh orang lain buktinya to HP ning jenengan kebak storyne gambare mumpuni padahal orang gawe story ya Gusti Allah ngerti tong jenengan ndarek mangkat ngaos ngaji. Tapi kenapa gawe story? Supaya sing mriksani, Sartina remen ngaji. Wong ado kok niki, wong gone kecamatan beda kok melu ngaji maring gone Telaga berarti Tegal Rejo berarti ki Sartina wong demen ngaji. Berarti wong kuwi pancen wis dadi nalurinya. Wis dados fitrahnya kepingin dinilai apik karo tiyang sanes ya ora apa-apa tapi nek njaluk ngapura ora samane dadak ngapik-apik awake dhewe wong nganggo ngibadah ya nganggo nikmate Gusti Allah dosa ya nganggo nikmate Gusti Allah mula kula panjenengan sedaya njaluk ngapura kanthi tenanan sing saestu supados nek ngibadah gampil ditampi dening Gusti Allah amin Allahumma jam pinten jam songo ki matane aku ora picek ya bu sampean takoni bener-bener kok ngapusi sak cilik sampean jam songo wong aku ya munggah mau jam 10 persis dan iki sudah jam jam 12:30 jam kecepetan ki jam Indosiar bu ngarang jenengan to niki jam 12 kirang 20 menit insyaallah niki pun cukup nggih bu dereng cukup ngundang dhewe subhanallah kan kuwi wis ana alarmmu ni maktek klopo napa pelem
tiba teng duweku. Ya ora iso wong dheke wong kok dume nemu dhisik diastani diklaim dhewe jenengane esuk bab masalah tiba ning buah kapan-kapan meneh tak singgung. Kesane niki gole dadi alarm ya lo mak cek ngono ki tiba maring gendeng berarti gendeng maring seng niki tanda Gusti Allah ya tresno karo aku to Bu. Wis dikae ya alarm mak kulonteng wayahe rampung. Alhamdulillah saking Rama Ki Haji Ahmad Syamsuri ngaturaken ageng panuwun niki kagungan santri wonten ing ngene masjid Uswah Hasanah TPQ Irsyadus Sibian. Alhamdulillah pun sami khatmil Quran. Yang kami harap sekedap ibu kerasa kresek podo harapan yang ngendi pinter ya Mas Tuli iki mumpuni anu mbok seneke ketuker karo konco mongko disik to ada informasi dari panitia pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Amin. Ampun kondurumin aja make dapat ditipun imami kalian Bapak Kiai Kang Sepindah ngaturaken agi panuwun Pak Kapolsek saking sektor Kecamatan Banyore berserta Bapak Babinsa Pak Lurah matur manung sangat kami telah didukung RW 01 rasane ngonten akan pengajian samaria ini Mbak Kiai, Pak Kiai, para sesepuh sedaya, para tokoh matur manung rawi pun bersama membimbing kami warga masyarakat wonten ing tlatah RW 01 wonten Tegal Boto Tegal Sari Tegal Rejo mudah-mudahan kita semua yang hadir teman lagi ditetapakan imane ditetapakan islame tambahi ikhsane paringi sehat panjang yuswa musengka manfaat barokah kaparang durya solih-solihah warga masyarakat tingkang ahli ibadah masyarakat tingkang ahlul jana Tegal Rejo dijauhkan dari wabah musibah pungkasan yuswa sakit husnul khatimah amin Allahumma. Yang di depan jangan berdiri dulu dong wis lungguwe nutupi sing buri durung rampung ngadek dhisik. Duduk dulu. Sing tertib maringi contoh monggo sing ngajeng. Karena doa sama kita imami kalian Bapak Kiai. Oh, mboten mantun kula mimpin doa amargi dalam namung sak dermo santri Pak Haji nun sewu. Mboten mantun. Oh nggih, mangke miki aja direbut cak kaji. Niki miki tesi kula nggih dhisik durung salam. Ketua panitia Bapak Haji Maksum matur banun sangat Pak Haji Pak Ketua Panitia hari ini Pak insya Allah dati mami kalian akhir-akhir om Romo Ki Haji Ahmad Syamsuri oke oh mboten kula mboten mantun nah itu mboten mantun mimpin doa amar kita lom sanes nawaning lom sanes putri seorang kiai kemudian kula namung sak dermo santri tugasnya tabarukan ngalah barokah kalian para masyayikh wonten ing kene tlatah Tegal Rejo menika wau teng awal kula pun ngucap pilih dongane tiang piyayi sepuh senajan teng kampung malah asyhaduruh dongane nyambung karo Gusti Allah nyuwun pun berkahi kali warga masyarakat kalian sedaya permasai wonten Tegal Rejo sumangga saking kula matur aging panuwun Pak Ketua Panitia Mas Doyo RW 01 titip salam takdim kagem sedaya keluarga ingkang tesi wonten tanah perantauan mudah-mudahan sing teng tanah perantauan nggih kabaran sehat walafiat rejeki ingkang murah ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma sedaya lepet yang kita punten usiku wa nafsi bitakwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhatipun imami kalian Romo Kiai saya kembalikan kepada muqasimul awqat pembawa acara sallu ala nabi Muhammad Allahumma salli ala Muhammad taqabbalallahu minkum.